C. Masya Nah, Allah. Niki to ting alhamdulillah. rental nih gitu Pak Dalang. Kaya teng rental kaya ngono ki. Nggih. Lah iya. Niki Gawe kamerane piro katekan. Mbah nggih. Nggih. Matur nuwun Iki dipun mah. sengkuyung kadang-kadang BMC. Nggih. Lah Nggih, iya. matur sembah nuwun ingkang sampun mirsani dateng dalem. Nggih. Pindho mimi lan mintuna. Kuwi kadang-kadang WMC saka Bojonegoro, Nduk. Ingkang pundi, Pak? Ya Menika. kabeh Bojonegoro, Oh. mongko Bojonegoro iku enek akeh wayang, Nduk, ngono. Oh, Pentas dina iki nggih. malah do mrene. Niki bot-bote nggih anu Saking penggemar jenengan ngoten nggih. Padalang. Saking tresnane menyang awake dhewe. Nggih, Iya. betul sekali. Ya. Hayo bareng Nimas hanya kati wajib Sido hasih Nggih. Dilajengke langgam Setya Tuhu, Nduk. Inggih. Nggih, ya sak pupuh ya, Nduk ya. Siap. Ayo. Ya, dadoske to. Ya. Aku kang setya satuku wedi yen nganti saiki Oh. Ndika pengayomanku lahir batin tulus nyata mong Ndek mau rene diterke sapa, Nduk? Kula kalih Ibu Pak Dalang. Kalih buke? Nggih. Ya iya. Teng pundi-pundi nggih kalih Ibu. Ya golek ijang ngono ben diterke. Dereng ngenten Pak, Dereng anu masih pengen fokus sendiri dulu. Oh, ngono. Karir. Nggih karir. Oh, iya. Cita-cita pengen jadi Orang sukses mestinya Pak. sukses. Nggih. Sukses ki ya usaha nyonto karo itu Mbak Indira kuwi. Kowe Lah kula nek ajeng anu sinau teng mriku malah dijual lho Pak Dalang. malah dijual. Ditawake teng Facebook kok. Lah ya nyat sampeyan ki ketok ya kemedal ngono. Astagfirullah. Ya ora kok sampeyan. Istighfar. Maksude ki suarane sing didol nggo nyanyi ngoten lho. Nggih, niki pokoknya fokus pengen single dulu Pak Dalang.